karo digandrung Pak Suyoto. Bapak. Bapak suka manuk ya? Dulu. Yo enggak ngomong cowok kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih. Remen sangat. Ya di. Wah, iya. Podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Beribon-beribon Pak. Dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Wale. Aliran beda. Selamat malam Milicik Dalu. Selamat malam Milicik Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi. Alhamdulillah. Di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka? Suka banget. Celorot? Celorot. Iya. Kamu tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku nganu lewat. Anu nih sopo? Lewat. Abriang. Wonten dawuh Kang Mas. Wonten menapa Kang Mas jenengan rawuh dateng mriki Kang Mas? Baik. Oh, Kang Mas bendu. Pak Prakto gak ana kamar kosong, Pak. Nyapa to ning kamar ning tebonan kok. Aku gak tahan ngono kuwi cocok. Piye to kok repot nuntung ladeni sampean iki. Ngespokake dawuh, ah. Iki awake dhewe sowan ya ora ijen. Oh ngono. Saka kersane bapa lurah, iya bapa kepala desa Kang Sarto para perangkating desa, Kang Sarto panitia, iya. Awake dhewe sowan ya kuwi diutus nganti utawa ngajak Dik Lintang Kairo Kang Sarto Mas Lindro. Oh ngono ya, Mak. Ning luwih dhisik tak aturi Dik Lintang tak aturi nembang ora ketang. Sak tembangan luwih dhisik. Wo ngono ya, Mak. Kanggo muka dimah pambuka ana ing Limbukan. Iya, monggo Dik Lintang kula aturi jumeneng. Haah wonten ing sasana budaya, menyapa para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Bareng Kecamatan Sekar. Iya, haah. Yuk sepoto raca mardika. Yo. Dik Lintang. Mati. Sik tak selingi anu ya, maca layang sik ya. Nggih, monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari fans Asta Brata. Wede, sing di fans Asta Bratane. Iya. Mantap. Mbak Sri Felix yang ada di Taiwan, salamnya buat anak-anak dan cucu-cucu almarhum Bapak Kasim yang ada di Desa Bareng. Mau minta lagu iming-iming loro ati, dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Wale. Aliran beda. Selamat malam Milicik Dalu. Selamat malam Milicik Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi. Alhamdulillah. Di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka? Suka banget. Celorot? Celorot. Iya. Ya salam-salam dulu warga masyarakat. Lu omber to. Oh, warga masyarakat ada duduk. Sampai duduk. Sedeng loh, Mas. Ono sing VIP kae ning dhuwur kae. Oh iya. Kayak VIP. Nggih, sampai ra ketok loh, Mas. Saking banyaknya. Iki lapangan voli yo yake yo iki. Nggih, iki. Lapangan voli yo luar biasa. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi sedeng dalu Bapak Ibu. Ngantuk, Mas. Atuh, sing rada semangat. Selamat malam sugeng dalu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sangat nih Bapak Ibu. Di komando merdeka. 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 Wih, ben semangat. Semangat mas, pokoknya hari ini harus semangat. Ini sowan di Desa Mbareng, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Kamu Bareng. Tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku nganu lewat. Anu nih sopo? Lewat jalur pintas. Oh gitu. Iya. Datang di Desa Mbareng jam berapa tadi? Habis maghrib. Oh, habis jenengan. Maghrib. Aku barisa mau jam 8 pagi tekan. Luar ya, biasa. Mendoakan mas. Mendoakan apa? Desa Mbareng ya, Pak Lurah. Juga karawahan Bapak Lurah juga ya, sebentar no. Bapak Lurah ada Bapak. Camat, Pak Camat ya Rabu. Pak Ketua Panitia pun Sumerep. Dereng. Pak Suyoto. Pak Suyoto. Ikan pun disukin jalo Bapak. Kok melipir nih kau dengan apa cari aja. Kok dijalui saweran tuh biar. Ah, ya. Rati tengah kok Pak. Iya. Kau Bapak ke Kapolres. Kapolsek. Kapolsek. Sekendalu Bapak. Mm-mm. Bapak dan rame lagi sekendalu. Masya Allah lengkap nih mas. Komplit no. Komplit. Doakan apa kepada warga masyarakat Desa Mbareng, Kecamatan Sekar, Kadipaten Bojonegoro, monggo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Mbareng tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin. Tinebena saking sengkala rubeda. Amin ya robbal alamin. Tuku nasgur. Wadah, tuku. Ning pasar legi. Apakah itu? Semoga warga masyarakat Mbareng tansah pinaringan rezeki. Kora gadoe lho. Nasi goreng lho. Nasi goreng lho mbok singkat nasgor. Lah aku yo bingung ya, Mas. Soalnya yang melihat pembanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Iya, Mas. Loro koreng. Loro koreng dikukuri. Yeah. Masyarakat Mbareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau bilang gitu loh mas. Loro koreng. Maksudnya ben penyakit ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin. Loro koreng. Koreng men. Loro koreng di titili. Terus warga masyarakat Bareng semuanya ya? Tansah diberkahi. Amin. Allahumma titili. Allahumma amin. Yo, anto, Dik, ngaturi tetembangan. Nggih, Mas. Lorati dua? Napa? Lorati dua bisa toh? Lintune das pundi? Lho apa wis arep mardika wae apa kinggo mung di diatur residen. Napa? Mungkin dari Bapak ketua panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Ya, padang kuning. Bawani sik, Dik. Nggih, Mas. Asmarandana, ya. Dejen. Nadian wujud temun peksi nanana ya Bang Bodang Kuning menika nggih kula aturaken dumateng para penonton pecinta budaya yang memonitor wonten ing channel YouTube Astra Brata Media. Yang nonton banyak ya Mas, yang di live stream. Ya salam-salam sapa-sapa baik yang di Indonesia, baik yang di luar negeri. Di luar negeri Pak. Iya. Lengkap. Ya, terus. Alus manis terembra. Ati
Matur nuwun Pak Suyoto. Matur semanuan Pak Suyoto. Lah kula pundi? Ya. Ora Pak, wis jatahku wis akeh kok matur nuwun. Iya. Ya dilanjut karo menghibur Pak Suyoto lho. Eh karo digandrung Pak Suyoto. Bapak. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak nemong cowo kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih. Remen sanget. Ya di. Wah, iya. Podang kula tese nggo nguyuh tok, Pak. Ribon-ribon Pak. Wah, dalu niki remen sanget. Alhamdulillah nggih. Karmane niki sak ringkosipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele suai kok. Oh, nggih. Wagen ageng nggih, Pak. Alit to. Oh, alit. Alit Pak Camat to asmane Pak. Okay. Camat Pak Alit to. Oh. Asmane Pak Camat iku Pak Alit, Cek. Alit. Pak Alit. Alit. Monggo ben lajengaken, wis. Nyanding bisa nyanding bisa dadi to ya sip yo podang kuning karemenane Pak Lurah mangga Pak Lurah. Ya, engko bar iki Mas Windru kek juga nih. Ya. Monggo. Dek Lintang. Lah iki lho. Dalem. Dalu niki. Nggih. Yektosipun mboten namung Pak Lurah Bareng tok. Wow. Tok. Mboten. Menika wonten Pak Kades Bobol kalian Pak PJ Kades Miono. Menika Pak Kades, Pak Kades Toyo. Iki pun nyetos denten nggih. Wah, niku ngajeng niku pangarso tok niku. Oh, Pak Kades, Pak Kades sedoyo. Pak Kades sedoyo. Lah kok sing nanggap gur kepala desa bareng to. Enggak ada. Berarti tahun ngene. Piye iki kepala desa liyane iki? Ya. Rugi dong. Oh, mugi sing rugi aku ora ditanggap kok. Yo, monggo buka celuk. Iso awan omah wis ora kerasa. Oke Pak, siap Pak.
Terima kasih Dik Lintang, duduk yeay, dulu. Siap. Nggih, Pak Suyoto niku. Yo, Mas Lindro, tak aturi minggah ana ing pepanggungan Malik Pelok. Heeh. Aja dipleroki bablaske prau layar. Oh ngono. Heeh. Monggo Mas Lindro, ngancari ana ing pepanggungan. Yo, celorot. Hey! Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Cangik. Merdeka! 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 Wah, tetap semangat Mas. Betul sekali. Wah, nah, alhamdulillah saged silaturahmi wonten Desa Bareng nggih. Desa Bareng, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Betul. Panjenengan sampun ping pinten timbalan wonten dusun mriki? Kula katimbalan nae mboten kelentu sudah 4 kali niki Mas Lindro. 4 kali dari cilik napa wau? Heeh, awit jaman urung genah wong wedok. Oh nggih, dari durung pacare niken ngantek wis barok ya. Oh, enggak apa-apa Mas, namanya perjalanan hidup. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku. Betul. Pelajaran yang utama itu adalah dari pengalaman. Iya. Masa lalu untuk untuk pengalaman. Betul sekali. Masa sekarang dijalani, masa depan menyongsong masa depan yang cerah. Betul sekali. Wong lanang wis ngono kuwi, masing perwira. Oh, ngono. Nggih, kula nggih matur nuwun kagem sedaya panitia. Siap. Babil khususon panjenenganipun Pak Yoto kalian Pak Lurah Pak Suprapto. Suprapto? Hebat kula nek kalih Pak Suprapto pun bola-bali. Oh, kental Mas. Kalah nek teng mriki no wis pun kalih warga mriki pun biasa kula. Kok biasa? Nggih, wayangan pun nembe pisan iki kula teng mriki. Lah nembe pisan kok jare wis biasa iki lho. Lah biasa kenal king TikTok nggih Pak nggih. Lah kok TikTok. Ketoke kowe ada hubungan saudara ngono to karo Pak Amo. Nggih, kare Pak Prapto ngeten kula saudara kula. Bapakmu kale Pak Bapake Pak Prapto? Kale bapake kula. Heeh. Mboten enten apa-apane. Nek mbahe-mbahe kula. Oh, mbahe Pak Prapto karo mbahe Mas Lendro. Dulur. Mboten. Wong mek kula ndoro mriki Bojonegoro nggih tepi lho. Lah maksudnya dulure iki lho. Nabi Adam ibu hawa pas niku. Walah alah yo telek yo kabeh wong yo ngono. Panjenengan wau parikane pripun kagem warga Bareng? Heeh. Lara koreng? Heeh, kok lara koreng to kok. Lah mau to parikan mau to? Parikan kok meksa iki lho. Lho, ora maksa penting tibane pas. Ya tiba jenenge meksa iku. Hmm, lah piye upamane sampean piye? Tuku cireng cacahe papat warga Bareng muga-muga sehat. Amin. Tuku tomat. Heeh. Ning Temayang Pak Camat kapan wayangan? Desa lho Pak iki lho Pak desa lho Pak. Sing ndi Pak anu Pak Temayang ndi? Pak Camat
mosok ora ngerti. Oh, Pak Camat to. Sampeyan iki ket sore omong-omong Pak Camat ora pirsa. Ya pirsa. Sing ndi piantune? Lho sing kuwi to. Kok ndi kok ngene? Lho, iki lho, iki lho. Iki lho. Aku ora ngerti sampeyan iki lho, sing luwih paham nek Pak Camat ae. Ndi, ndi? Oh, mong sewu nggih. Heeh. Iki lho. Menengae. Lah bila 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 bila. Oh, lah niki Pak Camat. Alah bareng acung mbok urut ngene kok. Jakete anyar mosok ora wayangan, Pak. Ora pengen, Pak. Hubungane jaket karo wayangan iki lho apa iki? Muga-muga ya, Mas. Pak Camat dengan pagelaran malam hari ini wayangan to ringgit pacucal termotivasi. Termotivasi dari beliau menjenenganipun Pak Suprapto yang hebat. Karena pagelaran wayang kulit itu sarana apa itu komunikasi dan bisa dibuat, bisa buat menyampaikan ke masyarakat sosialisasi sing gampang kenek ning masyarakat ki wayangan. Nggih, no, pas no, dengan tujuan malam hari ini nopo acaranipun? Memperingati hari jadi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang mencapai umur 79 tahun. Utawa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Betul. Sing diarani merdeka. Merdeka. Nopo to Mas merdeka niku? Loh, artinya apa merdeka? Bebas. Oh. Jadi bebas saka penjajah mula merdeka. Sebab apa wayangan bengi iki kok mesti ramene kaya ngene? Mergo wis merdeka, Mas. Alah kleru. Yo, yo no, nek ora merdeka, yo kuwi isih dijajah, ora iso masyarakat Desa Bareng mengadakan wayangan seperti ini. Ora iso mengam blekutuk-blekutuk kaya untuk lho. Yo yo no, mergo negarane adewe wis merdeka, warga Desa Bareng iso wayangan. Ora iso. Lho, mergane? Mergane duwe-duwe. Jajal warga bareng karo Pak Lurah ora nduwe dhuwit ora bakal wayangan yo ora Pak. Wong lurah-lurah liyane yo ndelok tok ngono. Aduh, rumahs aku. Mergo napa nyuwun sewu lho, Pak Cangik, Mbak Iya. Dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia sing wis awake dhewe dijajah karo bangsa Londo, bangsa manca negara, awake dhewe rela berkorban bertumpah darah demi bangsane awake dhewe. Betul, Mas. Betul kuwi. Kudu pinter paling enggak itu awake dhewe di skill di pengalaman. Skill dan pengalaman. Betul, pengetan malam hari ini 79 itu angka yang baik, Mas. Heeh. 79 niku dijumlah dadi 16. 16. Angkane niku cara 16 niku pas ya, Mas ya. Heeh. Nek 16 niku dijumlah dadi 7. 7. Dengan motivasi tujuan bangsa Indonesia dengan semboyan Nusantara, Nusantara baru, Indonesia maju. Maju. 45 yang akan datang meraih Indonesia emas. Betul, luar biasa. Ojo tupe bagus, sampean iki kudune pengalaman. Aku cara dadi sampean mau kok, Mas. Loh, kok iso mau pitu? Penak dadi wong elek kaya aku ngeten iki. Oh, alah, yo tidak bisa ngene lho, Mas Rendro. Piye, Mas? Awakmu dadi dagelan, ana sinden, ana yoga, ana dalang. Ini mau tidak mau adalah menjadi seorang public figure. Betul, Neng. Nek wong e sudah menjadi public figure, gelem ora gelem awake iki kudu diopeni. Oh, iya. Minimal yo perawatan yo to. Yo perawatan. Facial. Wis mudeng tapi nek kaya sampean bagus-bagus ngene iki, sok nek mati gejegur neraka. Sik to ngawur kuwi to. Hubungane apa wong ganteng wong bagus karo mlebu neraka iki lho. Wong ganteng biasane iki gawe larane atine wong wedok. Ya apa ora Pakde? Rosinden apa Ayu Siti mripate nglirak-nglirik. Terus mesti sok ben ku gawe atine wong sapa sing gawe atine wong neraka. Beda kaya aku. Elek ngene iki ora bakal kok wong doyan. Wong sinden iki kudu didoni aku. Terus saya nuding yune lho. Ora aku serik. Ra yo to, mah mah mah. Iya iya, Adik. Iya iya, Adik. Dadi kesimpulanmu piye mau? Wong nek bagus ki bakale nyemplung neraka, nek wong elek ini swarga mergo ora tau gawe atine glaning liyan. Kowe iso gelar? Kudu iso gulung. Kebo sapi sing digugu? Keloane. Menungso sing digugu? Omongane. Oke, tak buktekne. Okay. Nek pancen aku bagus neraka, kowe elek neraka. Saiki tak takoni, Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi bagus apa elek? Mudar kowe. Mas, nek contoh liyane kuwi ora iso, Mas. Ora iso. Contone yo ngur kuwi. Mati uripku bengi iki ning tangane panjenengane re. Ora iso jare wong bagus dalang seneng larani atine wong wedok. Yo ben, yo ben, yo ben. Pengalamanku.
ora sejere wong elek mlebu swarga. Ora tau gawe glaning ati ning liyan. Saiki tak takoni. Heeh, tak iso gelar? Iso gulung. Pak Lurah Pak Suprapto kuwi bagus po elek, bongko cocotmu kowe. Ayo. Liyane Pak Prapto ngono lho. Sopo kok? Pak Camat Jewani aku wong gak nanggap. Weh. Liyane Pak Prapto to bos-bos iku lho. Ora enek sing tak takok li nyungguruk Pak Lurah Pak Suprapto kuwi kok. Pak Bincah Pak Bin Kamtipas yo rawuh. Ambe beton pistol mboten, Pak. Liyane lho bos, liyane. Ora enek kuwi. Nggur pilihane nggur kuwi Pak Lurah bagus melek, bagus nyemplung roko. Elek ngarani Pak Lurah elek ora bayaran mulih kowe. Amoke sesuk digoda-goda kemindring Bang Mekar kowe. Lah yo, Bang Mekar wis 45 wayahe gulingno e. Pak Yoto no elek. Ora iso, Pak Lurah. Aduh. Ganteng po elek, ayo. Pak Lurah bagus apa elek? Pas ngombe wedang sik Pak Lurah. Pak Lurah ini kok. Iya, Pak Lurah iki to wis ngecewak. Pak, mboten kersa nguyuh-nguyuh sik to, Pak. Prapto mulya riyen Pak niku lho teng masjid. Pak Lurah bagus sapa elek? Heeh. Ampun mlilik apa kok. Susah. Ayo we. Eh dijejere Pak Lurah opo piye we? Pak Lurah bagus. Heeh. Napa elek? Heeh. Bagus. Neraka Pak Prapto. Eh nggih nyuwun sepunten Pak neraka jenengan jarine slintru bagus berarti otomatis nyemplung neraka Pak. Urung bar kok Mas. Urung bar piye? Bagus mergo gelem nanggap wayangan nyenengke wong akeh akhire diunggahne ning surga. Nyenengne wargane diunggahne ning surga. Rangga to Pak Prapto. Lho. Cangkeme dagelan iki petanggape terus ngono kuwi. Apa enek swarga lek neraka terus gur diluk ning nerakae diluk kan. Terus jumbahne ngono. Didono iku lho Mas neraka Pak Prapto panas yo yo kowe nyenengne wayang nanggap wayang kowe nyenengke sinden yo go dagelan ayo tak balekno ning neraka swarga neh. Heeh. Terus gak sida. Gak sida mengko delok tok. Heeh. Tapi kan ngene lho Mas. Ana apa Mas? Aku mang nek ngrembug perkara fisik to. Iya. Ganteng elek. Mau selindru ki elek. Tapi jarimu apa cadangane apa? Lho swarga to. Tapi aku ki sing tak fokus kan iki bukan itu Mas Lindro. Ono apa to? Awakmu ki open ono awakmu ngono lho. Dulu to, awakmu wis endek, kulitmu nyuwun sewu ireng. Nyuwun sewu, mbok yo dirawat kanggo perawatan. Eh, dagelan ndek malah murah lho Mas, kena sing mbok aku sih ming aku tok lho ya. Pokoke 750 mangkat lho aku iki. Ora le ngono lho Mas Lindro. Lah ngopo lho? Ya awakmu ki menjadi public figure, gelem ora gelem kudu perawatan ben rada kulite ki ben rada putih sithik. Oh, oh. Ini ireng gini lho ireng iya apa ya maksudnya disawang kesorot kamera kulitmu ireng ya tau dron wedaan malah kelabu nah wedaku kleru ya kleru piye jari ini kan wedak hitam menjadi putih pons pon ini mah ora pon lho apa kliwon melane ya wedak kok pasaran ini lho mas aku kok ya ini wong ireng iya rape ireng iya rape si ngomong sopo ireng irengnya sepur akeh si ngenteni lho terus lah saya sepur si ngenteni kan kabeh akeh. Oh. Nek sampean wong putih pinter di karo wong ireng. Ya pinter wong putih, ya jal. Para-para wong luar negeri. Wong luar negeri, wong barat, wong Eropa iso gawe mobil, iso gawe situs-situs internet, iso gawe pesawat terbang. Yo Jepang. Heeh, Jepang. Kuwi wong-wong luar kulite putih, mesti wong sing kulite putih mesti cerdas pikirane. Lah Kakek Sugiono ya Jepang lho Mas, iku Mas. Lah nyapa tekan artis kono barang. Maksud e ki pikirane wong-wong Eropa, wong-wong barat ki mesti cerdas kabeh. Mergo wong putih. Mergo kulite putih. Ala jek pinter wong ireng. Kok iso? Lah pitik ireng lho iso ngendhog putih. Pitik putih iso ngendhog ireng. Cara ngendhog ireng ya telek kuwi ora. Tapi apa-apa ki sing putih kuwi mesti regane larang bermanfaat. Ora mesti. Susu ke putih. Oh, ya toh mesti regane larang putih. Iso nggo kesehatan, regane larang susu beras sapi. Putih. Beras putih. Mas nek putih. Mas putih regane larang. Apae susu putih regane larang. Apae nek putih mesti regane larang bermanfaat. Lah iku ora kanggone sampean. Kanggone pribadi. Nek kanggo umum tetep penak sing ireng. Kok iso ireng? Aspal kae warnane apa? Ireng. Ireng ora nek kok aspal kok warnane putih kaya susu. Lah nek apa iki aspal kaya susu ra Pak Lurah Pak Camat tanggil ta. Dilat. Dadi luwe bermanfaat kanggo umum sing kanggo umum ireng. Ireng. Tak eyel meh. Mbok eyel terus to, Bos? Wis tak eyel ora trimo aku. Ora trimo. Aku ora trimo anu kok mbok-mbok neraka mong aku. Ora trimo aku ora kirim kok. Mangsamu ki apa?
cuman rumah sok sinden-sinden gitu. Mergo piye, Mas? Sinden-sinden yang bermasyarakat terus. Ya ampun sindene kulitnya putih, ya ampun dahil ayu wayune manise, ya ampun sinden-sinden kulitnya putih. Mesti masyarakat nyawangi ning kulite putih. Iku wong sing kleru. Kok iso kleru? Ning ana salah sijine sing digoleki wong lanang. Heeh. Kuwi ireng yo enek. Lho, rek gak percaya, Mas yo putih ini ki, sing ireng mesti sing digoleki wong lanang. Sing paling penting kuwi ireng iku malah. Nek ora enek ireng ya wong lanang moh. Apa iki? Apa iki? Wis bare yo wayangane yo. Ayo bare yo. Wong yo ireng lerene lho yo. Maksude ireng iku meripat. Oh, meripat. Meripat nek gak enek ireng cara putih kabeh, engko ora koyo bandeng. Oh iya. Luar biasa, kembali ke benang merah. Betul, Mas. Ini ki adi ndongakne. Iya to jurung donga pangestu kagem warga bareng. Wabil khususon panjenenganipun Pak Lurah sedaya panitia perangkat, Mas. Muga-muga panjang yuswa, pinaringan rezeki kata tur barokah lumeber warga mriki. Ya. Anggone nandur dadi petani-petani sing hebat, intuke asile bakale akeh dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Oke, oke. Aku mau wis ngomong ning pembukaan limbuan. Betul. Syukur itu terbagi menjadi tiga, bilisan, bil qalbi, bil arkan, dengan ucapan itu, dengan hati, dengan tindakan. Tindakan. Dengan ucapan wong iki nek ngucap alhamdulillah rabbil alamin, isih diwenehi lambe isih somong, gitu. Iki mesti iki iso harus mengucapkan memperbanyak ungkapan syukur. Betul loh, Mas. Dadi iki adewe isih iso ngucap, isih iso ngomong, isih mergo isih diparingi lambe. Apa to sebabe isih kok iso diparingi lambe? Mergo iso isih iso dienggo ngomong. Oh, rumus Mas Lindro gitu. Dadi nek dikei lambe iki anggere dikei lambe mesti iso ngomong ya. Iso ngomong. Ora mesti. Kok ora mesti? Lah sumur ki lambene ombo kok ora omong. Kowe tau ora sumur oh. Kita kok dineh. Sik to kok mbok eyel neh piye to karep. Piye to, piye to? Mergo sumur ki ora duwe untu. Apa-apa nek dikei untu kuwi mesti iso omong. Ora mesti. Kok iso? Lah graji ki untune ra pirang-pirang, kok gak tau graji. Ndak pundi Mbak Ayu? Ora tau, niko yo duwe untu lho, Mas. Graji. Oh, mergo ora duwe mata. Lah apa-apa nek duwe mata kuwi mesti iso omong guneman. Iso nggo inget-inget. Nah, iso nggo inget-inget. Ora mesti ya. Kok iso? Lah udun ki ora duwe mata. Udun di moto, Mas, kok ora kena nggo inget-inget. Wong wingi lho aku malah matur kene apa iki nggone Pak Lurah perkara adiku udunen. Aku malah diamuk e. Kok iso diamuk? Nanti saiki adiku ora iso melek. Lah piye Pak Lurah, Pak nyuwun sewu adike kula niki udunen iki Mas pelotot matane. Teko mata pelotot iki malah mendulu lho. Maksudnya iki motone udun ora moto. Ya udun di moto lho, Mas. Iya, heeh. Kok ora iso nggo inget-inget? Lho. Piye to? Udan niku duwe mata. Duwe mata? Ora iso nggo inget. Hah? Kok duwe mata lho, Dun. Duwe mata? Ora iso nggo inget-inget. Ora iso nggo inget-inget. Iya. Penyebabe? Lah iku mang duwe mata Udan gitu. Heeh. Sampeyan iku tetep tak eya to. Iya. Wes, Dro, wes, Dro. Wes. Wes. Selawatan yo, selawatan. Ayo. Ayo. Mbok disetrum opo piye to? Ora iso. Isin yo kono ora urus. Ya, selawatan ya. Iki meng guyon ya, Mas. Ah, ora apa-apa, santai. Kita kan punya visi misi sendiri. Selawatan itu gunane ben adem ya, Mas. Iya, no. Iya. Wong sing gelem maca selawat bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi. Ah. Selawat sing piye, Mas? Ya selawat sing iku. Heeh. Allahul kafi, Rabbunal kafi, usaha wis to. Pas. Sholatullah. Lah nek ngene kula biasa Mas kok kula sombong mboten. Gene kula niku biyen kan nggih mabuk-mabukan to, Mas. Daerah Blora gene kula mriku sing pesisir kulon. Oh, nggone pekat penyakit masyarakat. Penyakit yang melekat to, Mas. Iya, gene kula niku gene mendem-mendeman alhamdulillah entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Sing gawene mendem-mendeman mabuk-mabukan dibuka pintu atine sakniki mbok digawe urunan nggih gawe masjid. Alhamdulillah. Kaya muni ngeten iki, Mas. Aku melu seneng aku. Surat ditulis kok al ikhlas mboten. Lho, lah sapa? Ditulis alkohol.
mergo le urunan gene mabuk niku Pak. Oh, alkohol. Padha kaya tanggaku no. Apa? Kaji to? Nggih. Kaji iki wo petani sukses. Kaji iki jenenge Rokim. Maksudnya Rokim? Rokim iki lah bareng mulih kaji. Lah kuwi jenenge ganti. Ganti apa, Mas? Wahyu. Maksudnya Wahyu? Mergo kajine sawahe payu. Oh, padha karo sampean karo kula. Apa? Delalah kok ngeten iki bengi iki entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah iso munggah kaji. Sampean jenenge aja nganti kaji akbar. Aja nganti kaji slendro. Aja. Lah apa? Kaji sokeh. Penyebab sokeh? Mergo disokong wong akeh. Ditanggap. Ditanggap. Iso munggah kaji. Kaya enek nyuwun sewu PSK nggonku. PSK nggon kuwi pesek-pesek. Ora, PSK ki wong-wong wedok lho sing BTS. BTS, BTS genggek. Kuwi iki tobat. Ngem saru kok. Ya ora, kuwi ora dicetakne ngono ora anu kok. Tobat, Mas. Tobat. Entuk hidayah mergo sering krungu ana pengajian ning kono. Wah, kuwi munggah kaji, mulih iki digenti jenenge. Jenenge genti sapa? Hajah Mutmainah. Mergo mbiyen tau ngemut barang orang genah. Wes gak ngomong amane bledru kok. Wes Dro diret-ret Dro. Wes. Diret-ret piye wong aku melok karo iki to e. Yo. Yo. Iki nanjane sinten? Ah wes, Mbak Nu, Mbak Meri. Mbak Meri yo. Turuk. Wah, turuk. Selira petuk Mbak Meri iki. Dat. Niki mau jane nggih badhe dirawuhi Bapak calon bupati Pak Setyo Wahono tapi ada kendala. Leres. Nggih, Pak Setyo Wahono niku kenpun kendel kalian Pak Lurah. Betul. Pak Kepala Desa. Tapi kula nggih saged rawuh mriki. Kula nggih calon bupati yo. Oh, sampean rawuh rene ya, Mas. Bupati Blambangan. Toprak. Disapa? Sugeng dalu, Mbak Meri. Mbak Limbo, salaman dulu. Oke, siap, Dok. Salam sehat selalu. Lama tidak jumpa dengan kamu. Iya. Pripun kabare? Sehat walafiat. Mbak Meri gimana? Alhamdulillah rodok watuk kuru-kuru Arya lho nukono es meng. Lah kowe ra ndak ngombe obat. Gratis pisan. Ngombe obat ngono Dramason. Apa wi? Apa topok obat batuk? Oh, mandi Mas. Mandi. Selama ini aku yang cair itu Mas. Iya cair. Enek-enek sing luwih mandi jane. Super Tetra. Lho kuwi ya mandi. Mandi. Oh, ya sesuk tak jajale. Lah ya kuwi campuren rondap, ora insyaallah langsung kuwi mati kuwi. Sama nih. Yang canggih Mbak Limbo. Inge Mbak Meri. Sajain jenengan pinten-pinten tanggapan masih semangat. Semangat. Masih piye ya? Cara anune iki masih diberi kesehatan ngono lho Mas. Alhamdulillah. Pokoke anggere bar kerja niki sesuk ya langsung istirahat. Istirahat. Yo. Aku selalu begitu kok, Mbak. Oh iya, alhamdulillah. Itu tidak melakukan tindakan-tindakan yang kurang bermanfaat. Oh, gitu. Anarkis lah. Iya, tapi saya percaya. Apa, Mbak? Dilihat dari sorot matanya ngono lho. Matamu kuwi lho. Maksud sorot matamu. Iya, sorot mata. Nek wong capek ki kene-kene ki hitam, tapi sama ndak. Ngono berarti istirahatnya cukup. Nah, piye menurutmu piye? Sendrok matamu madeparin, Mas. Mas Lendro. Iya. Hey. Mas. Piye? Yange Pak Biso iki. Kok iso kabeh iki? Yang. Yange Pak Biso. Sugeng dalu sedaya kemawon bapak-bapak, tamu undangan ibu-ibu sedaya. Jenengan datang mriki pun ping pinten? 4 kali Mbak Meri. Alhamdulillah matur sembah nuwun masih dipercaya. Alhamdulillah. Sampeyan ping pinten sampeyan? Jenengan ping pinten? Ya sepuran mosok ngenyek. Wi ngenyek apa ngentai? Apa ngetes? Teko. Mosok gak apal. Jenenge Meri nganjuk ning Sekar Bojonegoro teko ana jajan. Ping 10 Pak. Sopo sing kenal jajan? Kok ora kenal. Aku lagi pisan iki Mas. Jenengan mau lewat pundi jenengan? Hah? Lewat mriko mboten. Kula lewat Turi lho dalane Mas, Mas Bro. Lewat di Turi di. Wah, Turi kono mlebu alas kula. Heeh, heeh. Lho marai wis ora lewat dalanku. Mah dalan jebak kok. Dalanku iki cor-coran ngene lho. Wis ketemu Anoman Cakil menggeteran ning kono. Saking alase ora apa-apa. Mbak Meri memberi doa apa terbaik buat warga Bareng Wabil Kusun panjenenganipun Pak Lurah sedaya perangkat ingkang ngawontenaken pengetan PHBN.
Dari tadi sudah ada yang berdoa, Mas. Wakeh wis satu. Oke. Mah. Wis nyapa ta? Mbok nodai aku. Iya, iya. Ireng kok. Aku loh belum cukup umur. Niki, niki piye, Mas? Piye? Ya atur panglipur no. Atur panglipur no berdua. Ngaturke pamundut-pamundut. Apa ngaturi apa, Cahyu? Saman bajuke kok bagus to, Mas? Eh, lek nyilah iki mau. Biasane pelawak ki ada seni batiknya, ada seninya kok saman kok blunus. Iki gawe Karang Taruna ta. Gawe Karang Menjangan iki. Iki anu Mas Akbar. Pripun? Wau wonten pamundutan saking Pak Panitia. Ya. Sake Pramen Toprak arek okay. Tang sithik diaturi ya. Oh nggih no. Apa iki? Lakoni sapa sing dilakeni? Eh. Dilakoni, lakoni. Basa kok. Perane-perane. Oh ya, apa Mas? Perane iki apa iki Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Oke, okay, heeh. Pi critane garis besar iki aku moh karo sampeyan ngono ya critane. Kono Bandung aku kok bagian dadi Jim. Penak men weh Jim kok penak Jim ya. Eh sampeyan weh dadi apa? Lakone milih lho sampeyan lho. Ya Roro Jonggrang no. Apa ngono? Lakon apa iki? Aku lho skenarione lho ora tau maca. Lah ki maca me buku. Roro Jonggrang karo Bandung. Bandunge sapa? Sampeyan. Pah aku iki. Nyapa to? Ya maneman lho iki nek ditolak kok sampeyane lho. Lah dadi aku lebih menghayati nolak sampeyan ngono lho. Lah nek nolak iki lho iki masih wajahe lho ora kuasa aku. Betul wi, betul bandure kowe. Berperan ning karo musuhe iki ben iso saling kemistrine iki. Anu iki ngono kuwi dadi sampean pantes. Gelem ora dadi buta. Weh dadi Bandung mercuet weh. Heeh. Kebo mercuet. Ayo aku sutradarane. Ya ngono lho. Oke, heeh. Ketoprak. Bersama pimpinan Bapak Suprapto. Weh. Sikso budaya. Elek men jenenge. Lah ketoprake sungi gak dikei mangane gak sikso budaya. Nek urung berperan. Rokoke rek ya Pak ya. Bapak Suprapto ini kowe ngangguti to Mas? Lho niku lho. Sing nek pate kan sikso budaya iki. Cara ketoprake tanggapan ora entuk mangane. Apiyo. Pak Suprapto sing dijajal. Mosok Pak Prapto ya ora pirsa to ya. Kecak wae lho sampean ngene terus. Ngene terus tanganmu jajal sing. Yo sewu Pak Prapto. Laren mantul sih ya. Ayo duduk, duduk. Para sugeng rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, manunggalan tetunggalan malih kalian ketoprak sikso budaya. Prapto budaya. Oh, Prapto budaya. Ingkang kapandhikan dening Bapak Suprapto selaku dados kepala desa wonten ing Desa Mbareng. Ketoprak ing ripalenggan sapangke badhe hambabar lakon. Lakon apa, Ndro? Roro Irung Bandawasa Bandung Bandawasa badhe dipun sarirani dening Mas Slendro seniman kondiro Mas seniman saking Amerika Serikat ben gaya dalane Donald Trump cuwili Roro Jonggrang kabandhingan dening Mbak Mary atus pundi gebyaring ketoprak Prapto Budaya gebyar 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 Bandung kok pulahane yak-yakan. Wong nek kakean angsi yo ngono kuwi. Saking seneng. Oh, saking seneng. Suwuk-suwuk. Sip. Jonggring. Jonggrang. Jonggrang kok jonggring. Kowe lagi pisanane wis kleru ngono kok arep melu ketoprak. Kleru sitok ndae entuk songo. Ipak peki ketoprak Prapto Budaya jeng sini sini. Jonggrang. Ana apa Bandung? Iki yeah. Jonggrange germo gitu. Kok germo to? Suaramu yo aja ngono to. Lah piye?
wonten dawuh Kang Mas. Iya. Oh, wong ngono. Rada kemenyek. Wong ngono, wong ngono. Wong ngono. Iya, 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 iya. Yo ngomong ta. Jurang. Wonten dawuh Kang Mas. Wonten menapa Kang Mas jenengan rawuh dateng mriki Kang Mas? Baya. Ah, Kang Mas Bendo. Pak Prakto gak ana kamar kosong, Pak. Nyapa to ning kamarne tok bonan kok. Ndak tahan ngono kuwi cocok. Piye to kok repot nentang ladeni sampean iki? Lah piye jajali? Wonten dawuh Kang Mas. Kula mboten tresno kalih panjenengan mboten enten. Batin kula pun mboten tresna panjenengan sampun mijaya pertempatan. Kowe apa piye sing dianu kok? Cakemmu iki muni ngono. Kok rewel, wis ora bayaran. Cilik rewel. Rewel ora mung. Gatel ning ati. Wah, ayo ayo. Rasane kudu tak tekak. Lho lho. Urung tukaran wis lara ati ngene iki karo wong lanang. Ora apa-apa, Nduk. Ngerti ngono tak oleh nggone mbokku kowe. Ora apa-apa. Ora apa-apa lho timbang sampean ora tanggung jawab blas wong wedok kok nyambut gawe ngene iki isuk awan sore sing diperatokan koyo. Hei, hei. Iki ketoprakane si Dom ora. Kok malah geger dhewe lho. Lah kono ngono ngono karo aku e. Wegel senep aku ngrasakne. Jonggrang. Nah, ngono lho. Wonten dawuh Kang Mas Bandung. Ning papan kene wis ora ana salah sawijing paungan sing arep tetulung karo kowe Jonggrang. Ayo ladenono aku. Ayo Jonggrang ladenono aku. Aku ora sudi ngladeni sampeyan Bandung. Aku luweh ngladeni Pak Suprapto ae. Iya. Sing enek duwite. Kowe arep ngladeni sapa? Pak Suprapto. Wani kowe karo Bu Winarti. Acting Mas, acting. Yo ora iso to prae acting iki kok. Merasa blendeng carang saka pucuk kowe. Ya tok-tok mane to, Mas? Jonggrang. Ana apa? Kowe njaluk apa bakal tak pinangkani lampun ranjal kudune lintak lawan rembulan. Lah wong kowe mangan bendina ajik serakatan kok iso nawani sembarang-barang ngono mbok yo sumbutno dadi wong lanang, eh? Ya nek wong lanang gagah prakosa ngono kuwi duwe. Piye lho? Aku ki ratu crungkut-crungkut kok. Mumet aku ratu ora kajen mangan kok serakatan iki lho. Lah piye to? Yo jaluk apa ngono kok malah wong lanang iki perwira melarat urusan kene sombong disikne. Lah piye sepenting masih aku mbok wehi bondo donya nang aku ora seneng karo awakmu lho Bandung. Ati ki ora iso dipeksa Bandung. Masih kowe bagus rupamu, sugih bandamu, ning aku ora tresno. Capon, kowe kok ngono? Tak omong. Yo, pitu 50 ra omong. Kowe ndang omong, aku tak meneng. Jonggrang. Ladenono aku ae. Kenjal opo bakal tak pinangkani lamun orang jaluk kudune lintang kelawan rembulan wong ayo. Ayo so sweet. Kenjal opo Jonggrang? Jonggrang. Eh, Jonggrang yo meneng ae to. Eh. Jonggrang. Piye? Wes be. Piye? Sesuk omong kowe iki. Aku mbok sikep nang. Kenjal opo ayo? Aku ora njaluk apa-apa tapi aku yo omong karo awakmu. Eh, kowe kon gaene candi lho, Cluk. Walah, ya muni to. Umume ya ngono. Nyapa to? Lah dadi kongkon. Iso nganjani anakmu ra, Mbah? Akhir mbok wani dhuwit aku ya gelem ta. Kuwi lah, mbokku. Eh, dhuwit tok iki. Aku gelem dadi bojomu, Bandung. Ana apa? Nanging ana syarat siji, Bandung. STNK, BPKB, sertifikat. Ora kuwi. Fotokopi KTP. Kuwi wis renek kabeh ning omahmu ngono kok. Foto foto anggere wayahe kumpulan wis ora tau teko ngono kok. Foto buku nikah jenek iki. Emak. Jaluk apa? Aku gelem karo awakmu nanging aku njaluk siji, Bandung. Jaluk apa? Aku njaluk gaweno bayi, Bandung. Eh. Bayi, Bandung. Toprak kocrok kowe, Lek. Lek sing koyo ning film-film. Toprak telek kowe iki. Candi. Candi kok, Bang. Walah. Candi Bandung ning kowe dus wingi kudu dadi Bandung. Jaluk bayi aku yo gelem kok. Jaluk bayi candi. Karo awakmu malah dadi juwet.
no kok. Candi, berarti candi. Suwangi kudu dadi. Njaluk bantuan setan. Oh, jin setan. Med-med. Kowe med tuyul iki. Kowe iki dadi jin. Kowe jin lon. Bantuan. Ayo. Jin datanglah. Ing wilayah sing sareng anak sapi. malah mak jaluk susu. Iki tok mene aku gak ro nek njaluk bantuan Jim we. Iku Jim iku Jim. Jim ene ora jan. Kukune dawa men to. Yen dile sira, Bro. Apa iki Jim ora dandan? Titik kene. Nah, kuwi lho, didatane ben ketok menjiwai totalitas ning anu bareng iki. Ayo, wis kene-kene. Wong cek jandane ngene iki ya ora pantes. Dipacaki no, dipacaki lah. Cek yo dandan. Pak, nyuwun jet, Pak, nyuwun jet tipun Pak Jet. Wo apa jet bareng. Totalitas kok. Lah ngono kuwi. Ah. Korban lipstik, weh. Apa kok tukokne kok padake wong tipis ae. Jet kae ning irung karo ning kuping jet Pak nyuwun jet. Iki mok ya lek ya. Ya. Jem apa iki? Muga-muga ra iso ilang ya Allah. Ya ora to. Hey ha hey hu hi ho hi ha hi hu sekop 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 sesak sedek sesak sedek sesak sedek sesak sedek. Ketoprak ocruk. Napa kowe ngene-ngene iku? Lah sekop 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 ngono iringane. Jim. Wah, piye, Kak? Kurang gede suarane kurang gede. Rodok ndek, rodok ndek, mendek, mendek. Suarane kurang gede. Kurang gede. Piye? Kurang mudun. Nah, kurang mudun. Piye to, Kak? Yo katok. Wis katok. Wah, kira-kira tiba ora katokan. Eh, katokan yo. Katokan yo, Be. Ora katokan kowe iki. Alah ra ketok ae lho kaya cerewet. Tekane jine. Jim. Heeh. Piye, Doro? Aku tulung. Apa? Colongno sinden, Jim? Colonge sinden? Yo. Sing gedhe apa sing cilik? Sing tuwek ae, Jim. Kaya tuwek lho. Jim. Woi. Aku gawekno candi cacahe 1000 wong iki kudu dadi Jim. Kudu dadi saiki, Doro. Iya, Jim. Sesok ono nyapa aku kesel ya. Sesok wayangi bareng ya. Mosok lho. Bener ya lho sesok. Kesel ya aku. Sesok ape mancing aku. Karo Pak Baro. Mancing yo. Jurek umut tok. Yo. Ayo Jim. Yen ngono tak sentika dawuhke, tak gaeke candi sedina dadi gak loro. Yo. Yo. Wis dadi. Lho. Kuwi candi apa penelek kok kula. Ya maksud iki karo ilmu kan maca mantra. Maca mantra. Maca mantra blas. Mosok jime mbok batin. Piye Bandung? Wis urung Bandung. Wis dadi apa urung jalukanku Bandung? Etungen Ndoro. Aku njaluk 1000 candi pokoke. Malah kapores tak gawekno 13000. Oh iya betok. Kakehan yo. Kakehan 1000. Jonggrang, piye? Coba hitungan candi iki cacahe 1000 jangkep wae. Ha. Hitungan to aku mau ngitung so. Kalkulator HP-mu. Seto. Mosok jaman ketoprak wis lek kalkulator lho. Ketoprak milenial. Eh piro tak hitunge? Wis. Kono pojokan ke? Wis. Kok enek sing 100, 200. Kok enek sing saugil ke opo ke? Eh, dih. Kae candi celeng. 300, 400. Ayo dihitung. Pase piro, Mas? 500, 600. 400 wis. Wis 600, 700, 900. 900. 90. Kurang. 8, 100, 90. Kurang, cek ngono kurang Bandung aku. Aku mau Bandung kurang siji aku mah. Aku mau dadi bojomu Bandung aku mah. Kurang piye, Sunggrang? Kurang siji aku. Kurang siji. Heeh. Kanggo jangkepe candi iki kowe. Tok tok tok.
Sampun paripurna kendaraan prajali punika. Wong aku njaluk siji lek itu saugel kok ya mah aku. Keh candi kok saugel lho. Malah nyeni lho. Iki lho nyeni. Ketoke pahatane kurang apik iki. Heeh. Wis iki ketoke semene ya urung garing. Urung garing kuwi. Semene. Mang pas jarikane aku roh gak gak katoki kok saiki katokan kotak-kotak. Awune lho nyemplek nang kene. Iso dilewok. Nggih nggih. Pripun iki? Yo, wonten anu hiburan. Lorati 2 nggih. Nggih, Mbak Yu. Sinten tamurutane sinten? Niki saking dari fan Astabrata Mbak Sri Felix. Saking bareng niki ada keluarga dari bareng sini. Oke, terima kasih tenang kami. Ada iming-iming dan loro ati 2. Saiki. Sesuk. Oke. Oh, MC ini Mas Victor. Heeh, MC ini. Aku Jono. Heeh. Yuk. Yo, dalam. Yo. Gue tak untal karo gedang loh, geng. Kok iya yo. Kapsul apa piye? Ya baik, di malam hari ini. Oke, baik. Para hadirin semuanya. Yes. Apa mas iki acara? Duh, lagu. Sidane apa Mbak Ki? Apa dhisik? Anu iming-iming mau. Oh, iming-iming. Oke, siap. Oke. Sambu kok MC dangdut, MC dangdut. Mas sampeyan MC dangdut. Soben cak nungur kasmu. Rak wong mendem malah. Lajot. Sororo. Saudara yang berbahaya. Berbahagia. Berbahagia kok. Berbahaya lah awakmu. Der. Lagu. Oke, ada lagunya. Ada lagu iming-iming dibawakan oleh Pak sapa jenengmu? Meh. Mbak Meh. Mary. Ojo ada iming-iming. Yo. Ados. Oke, bolong. Loro. Hey. Terima kasih buat seluruh warga masyarakat bareng Mas Akbar. Oke, Mas Lindro. Astabrata. Iya, Mas Lindro ada Mas Victor. Ini aku kandha nono mlebu ngono. Madhep rene tak tunggoni. Iya. Ya, wis. Nang mlebu. Kita duduk dulu. Oke, Mas. Niki ninggahaken Pak Camat kalih Pak Kades. Oke. Mboten namung Pak Kades sembareng ning Pak Kades daya, Pak Kades Mbobol, Pak Kades Miono, Pak Camat, sedaya Pak Kades Miono. Sedaya Pak Se utawi Pak Sikcam Sekar nggih niki nggih. Monggo. Aturan minggah sesarengan bareng-bareng monggo minggah wonten ing pepanggungan. Heeh, semoga duduk.
Selamat malam Pak Lurah, Pak Prapto, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu Mas Lindru. Sungkem tak tim kula matur sembah nuwun Bapak sampun paring rejeki kula sakonco. Dereng nggih. Dereng apa? Oh dereng nggih. Syukur lek rumaos sampun nggih mboten napa-napa. Dereng nggih Pak, mboten sios Pak. Apa enak njaluk manuwun terus ditarik. Nggih. Pak Camat, Pak Camat. Nggih, selamat malam Pak Camat. Nggih, Sugeng Dalu. Pripun raosipun Pak mirsani wayangan dalu punika ingkang dipun gelar wonten bareng? Ya alhamdulillah rasane yo seneng. Remen Pak. Remen sangat. Mboten pengen nanggap ya Mbak Pak. Kok panggah. Mboten guyon nggih Pak nggih. Sapa ngerti dengan adanya beliau. Didampingi Dik Lintang yo. Oke, Mbak Lintang, Mbak Lintang. Didampingi. Lagi. Luar biasa para kepala desa ngumpul Mas Lindro. Nggih, Mas. Kapatikan karo kados pundi wonten dawuh sepatah dua patah kata mungkin Bopo. Monggo, monggo Bapak. Pak Camat. Pak Camat. Napa Pak kepala desa? Lah ku wis ndek mau. Oh, sampun sampun. Oh, carry berarti sampean. Nyanyi mawon nggih berarti. Oh, nyanyi. Nyanyi. Mbok bile badhe kersa nderek dono swanten. Nggih. Nggih, monggo. Bangga. Mengikuti Pak Kades. Oh Pak Kades, Pak Prapto. Pak Prapto sih. Siap. Nggih. Monggo Pak nek jenengan sing nyanyi. Lempar-lemparan, heeh. Monggo, napa Pak? Monggo Pak Kades. Nggih. Teng mriki pangapunten dumateng sedanten kula tak nderek nyanyi nggih. Nggih. Masih kula mboten penyanyi. Nggih. Mboten napa-napa kok Pak. Lurah itu tidak harus suaranya bagus. Nggih. Siap. Nggih, setunggal lagu sing saniki nembe viral pangapunten mbok menawi mengke mboten hafal. Nggih, napa Pak? Napa napa? Bubuse. Nelongso. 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 Oke. Duet oleh sapa? Duet karo Mbak Lintang to kene. Oke. Lek Tris. Bubuse nelongso ya Lek ya. Lek Tris. Eh, Tris. Heeh, pusine langsung. Apa didampingi sinden sing saged? Nggih. Lintone monggo. Heeh, jumeneng. Heeh. Sing penting aja sinden iki, Mas. Heeh, bahasa aku. Heeh, iki. Yo, Adik Lintang jumeneng sih. Heeh. Mendampingi. Monggo, yo. Oke. Dadeke, yo. Pupu sing nelongso bersama Bapak Lurah. Heeh. Hey. Akbar Mas apa? Mas Akbar. Mas Akbar. Niki Pak Lurah nggih pimpinan orkes. Oh niki. Nggih. Oh hebat. Orkes. Luar biasa, Pak. Mangga sinten malih sing badhe dana swanten Bapak Lurah. Bapak Lurah. Nggih.
Kula kinten sampun monggo dipun lajengaken. Pangapunten sedanten mawon. Nggih, terima kasih Mbak Enggar. Nggih, sami-sami. Oh, nggih, matur suwun, Bapak. Dah, sip. Jumeneng sik, Dik Lintang. Nggih. Monggo arep ngaturke apa mardika wae, Dik Lintang sing gumyak, Dik. Lestari gimana? Oh Lestari, oke. Okay. Mumpung sih bernuansa musik, ya. Mm. Ya matur suwun sih Pak. Iya Pak, suwun Pak. Dilancarakan apa Mas Lindro? Seneng ae kok. Sampean ki maca apa to Mas? Sinden. Rumangsaku masa Pak, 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 mriki lho Pak. Matur suwun Pak. Alah. Alah. Cair. Pak, Pak. Alah, matur suwun Pak. Pak. Alah. Iso masak. Kok tumak-tumak iki piye to? Wis. Wis cair. Cair. Cair bolo. Bolo 800 bolo. Ya, satu kali lagi ya Mas Lindro. Apa lagune Mas? Lestari bersama Dik Lintang. Kita mainkan bolo ada. Lestari bersama Asta Bratanya Indonesia. Indonesia. Oke, yuk. Hey, Mas Heru, suarane bolo. Gih. Terspesial buat warga bareng luar biasa Dik Lintang. Dalam. Sangat Dewi katon ngelam-ngelami hamba pada wawa sami arom kembang melati dasar bulan menatari wong ayu sopil ampun ning goro-goro ya. Oke dari akhir Mas. Tansah bisa lelati Rasa tentang ayami Lontong kusilo dan juta bodo Allah Allahu Akbar. Leren sak wetara ya Mas Gareng Dik Bagong. Iya, Dik Petruk. Heeh, Mas Petruk. Heeh. Parekese dadi ratu sing dadi pamundhutane lakon nduwe inggih menika ingkang winengku kinurmatan Bapak Lurah, Bapak Suprapto. Ha iya. Ngambali atur ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan ya pikunjuk. Dumateng Bapak Lurah ya Le, Truk. Heeh, katurke panuwun Kang tanpa pepindhan kunjuk Bapak Lurah, kepunden kula ingkang sampun kula anggap kados bapak kula piyambak. Heeh, ayo.
boten kata lumpen bobo ketua panitia Pak Suyoto. Heeh. Ingkang sampun bot repot lumadining adicara dalu sak mangke. Heeh, iya ya, Truk. Heeh. Lan Pak Camat ingkang wau sonten sampun berkahi kepareng rawuh. Heeh. Dasare adicara ning bareng ngene disumbutne ya, Dik. Anu Mas Petro. Heeh. Dasare ora mung wayangan ning uga kagelar lomba-lomba. Oh, lomba-lomba. Heeh. Wiwit saka lomba voli, lomba keagamaan, lomba hiburan kang sarta maneka warna dorpres kanggo nyenengke para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Bareng. Pak Camat, Pak Alit mau yo rawuh, eh luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepinjan. Heeh. Iki Mas Lindri sih to iki? Sine, heeh. Iki, heeh. Dikon apa kuwi munggah pepanggungan ngancani para sinden anggone nggih menika atur panglipur dumateng para pamirsa ing wekdal enjing menika. Mas Lindru kene, Mas Lindru. Maksud jalur sepoti ya ini. Mulih to? Wo mulih. Oh ya wis. Tak kira ra pamit to. Iya, ya ngatur ke sinden-sinden wae. Dik Sinta karo Mbak Wanda jumeneng. Duduk. Wilujeng injing Mbak Wanda kali Dik Sinta. Nggih, wilujeng injing. Monggo atur panglipur dumateng para pamirsa ing wekdal injing menika. Ayo apa kencan yo wong loro. Niki napa gamelan apa? Gamelan no, gamelan sik no. Syukur nek ana bawane, dibawani wong loro. Apa? Nggih niku wonten pamundhutan lara ati dua ten niku. Oh nggih, dibawani sik ya. Nggih. Heeh, monggo mardika bawane. Katur ugi para sutresna budaya ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube. Heeh. Wilujeng enjing. Heeh. Monggo. Monggo Mbah Tarun. Oke. Bawane pangkur nggih, Mas. Nggih, pangkur. Mingkar mingkur rengang kara agar
Bareng berdua aku mau ya langsung buka celuk mamon ya loro ati dua atas kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gene tresno ning nyatane sliramu lerati ati ati tatu wis ra bisa Bye.
matur loro ati dua mereka wau pamundutan nuringi saking Mbak Sri Felix ingkang nyuwun iming-iming kalian loro ati isi ono pamundut terus isi ono nuringi mereka saking Karang Taruna Bina Bakti nyuwun lagu Lintang Asmoro dipinangkani binangkani Mas Heru ayo Mas Heru Mingga Mas Heru aceh jan naik kereta. Oh iya. Halo Mas. Halo. Monggo ngaturke Lintang Asmoro Mas Heru, pamundutan saking kanca-kanca Karang Taruna. Iya. Ini sama siapa? Oh, monggo wis dituding Mbak Tobrut. Dulu. Mbak Sri. Mbak Sri Wahyuningsih. Ternyatane Astra Bratane tanpa Sri iki wis kaya kelangan sayur tanpa garam. Vitamine ning digawa kono kabeh, Mas. Lah iya. Nek ta, sing demung ibrahe apa semangat nek tanpa Sri. Aku wong meneng-menenge wong lho. Menenge kaya ngono, ndahne nek obah sih. Lah iya, wong kalemé kaya ngene kok. Iya, iya. Dan Lintang Asmoro Sri bersama Mas Heru. Iya. Oke ya Abi, monggo. Waduh. Abi nek batetku prei ngono kuwi aja do ganggu waktune Mas Heru. Tidak. Wis wayahe ngono kuwi. Wayahe istirahat menyenangkan orang lain. Iya. Wow. Terus ke Mbak Dwi, jumeneng Mbak Dwi. Spontan to. Bebas. Mangga. Sik aja kadek sik. Yo. Jadi Mas Herman ini jenuh rasidu rasidu iya itu bonus kok iya Mbak Dwi dalam berpacu dalam melodi ganti pin konco-konco leren kenapa? Duet maling ya loh boleh apa lo lagunya? Cinta di Madu karo siapa Mas Heru? Sembarang kali Ayang Victor juga gak apa-apa bisa tar Cinta di Madu? Oke, okay. Waduh, ngene to. Ngene iki jelas ra iso. Ngono iso apa ra? Oke. Terima kasih dulur-dulur WMC yang telah hadir. Pokoknya daerah Bojonegoro Mluro disusul luar biasa kekompakane. Aja to Mluro Bojonegoro nganjuke kadang lor disusul. Diluruk, Cinta di Matu, Mas Victor. Gih Mas Akbar,
Cinta Dimato, Mbak Dwi. Iya, sayang. Bos sing semangat totor koyo kurang semangat ngono lho Mbak Dwi. Jadi nang opo to? Aku kurang kurang asupan aku dino iki. Lho gak maksudnya koyo enek sing kurang, koyo enek sing kurang hadir. Sopo? Waduh. Waduh. Ya, piye ya Dok? Patricia to. Napa? Factory daten kok. Asa berarti tanpa koyo kehilangan kekuatan. Oh, aku koyo lemes otot babayuku, Mas. Iya. Sip. Coba kaya ngempet cinta di waktu dateke Mas Tris yo. Hey. Bareng-bareng Nasta Brata suka. Ada Mbak Dwi. Ada Mas Victor. Kudu bisa cari tresnaku lan tresnamu tak keturutan dateng temaing bojo ra kelaksanan apa garis sing urip kudu bisa. Hey ojo karyan aku sanggup bebrayan tingkat tinggi sayang orang menjot atresan tanganku uko ngeteni Gusti paring rejeki ing jero ati iki kangen ninggalo bayi. Mas Victor Mbak Dwi, masak ya Mas Victor. Bareng bergoyang. Latihan aku ing ponto, abang Tresno. Tresnaku mung sliramu, abang Kalijo. Terakhir Mbak Inge
Enggar, Pak Enggar, Pak Enggar terakhir. Seperti jauh, seperti jauh. Angga. Mas Akbar. Duh, sip. Yuk. Napa? Ngaturke kanggo penutup ana ing Goro. Goro. Libur 2 hari? Alhamdulillah. Kemarin di mana Mbak Enggar kemarin? Kemarin enggak di mana-mana mboten nutup jamipun Mas Akbar. Oh, iya. Terlalu jauh, nggih. Jenengan iku lek aja dodo pisan-pisan Jakarta ngono lho. Apa ne? Nek tanggapan. Kulo wangsaku kok. Lah iya. Oh calonnya Cilacap. Oh nggih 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 siap. Cilacap cuk. Anu nganggo kolelekno sing sing sitoke. Sing oren. Iki sing iki kan grade A. Iki grade A. Sing biru grade B, sing oren grade C. Grade C. Yo sing C wis. Sing oren sing oren. Mantap. Yo arep ngaturke opo? Nggih, musik malih. Musik LDR, Mas. Oh LDR. Aku ya seneng gak, Sek? Apa toh? Aku ya, Sek, seneng, Sek. Sinta seneng apa? Sinta seneng apa? Oh, erang-erang tak kira. Kasepuan. Coba, kayak ngapa? LDR, ini kan terus sipak-sipan ladrang. Ladrang. Gih. Mbak Sipan ngertasnya ladrang. LDR Mbak, LDR niku long distance relationship. Nah, kuwi lho. Apa kuwi? Kon baleni Mbak Sipan sing kon baleni mengke. Maka coba kaya ngapa Mas Tris? Dadekno, ya. Yuk, yuk. Ngene terus gak apa-apa Mas Tris. Santai. Astagfirullah. Suka suka. Aryai bareng. Ngapa Mas? Mulai bareng aku. Nge. Aku tak bareng mobil dalangnya ben cepet, aku arep pulang. Lajeng. Lah kok dhisik bis? Dhisik bis. Jentek terus kesasar. Lah sopire, oh kesasar ati Sragen to. Terus kan ngawi, lah kok Gontor Putri ning kiwa. Terus tak biyen tau ning Gontor to. Oh jenengan tau ning Gontor. Anu ngaji ngaji ngaji. Ngaji. Bakul cilok. Oh bakul cilok. Tak kira ngaji. Lho Gontor kok ning kiwa iki berarti arah ngulon to ki aku. Wes wes. Lah iya malah ora mulih ning omahku lho Mas. Nah iya. Ya, nutuk lakon coba kaya ngapa babaring lakon. Angin amitit milir harum-harum lumrah pancaran sari angin amitit milir harum-harum.
sepi lir asepa samun ingkang wonten madyaning wono kerendoyono yo pasitran gondo mayit awet pasitran gondo mayit wis kundang dadi papan pengalapan jalmo moro jalmo mati papane jin setan priprayangan engklek engklek balunga tanda parandene ono titaing gusti ingkang papan ono kuno patrap semedi malah dihening nenggih calon ratu yawasti nori sang pari kesit yo sang pari purno teteki yogo broto mandeng pucuk ing grono anut marang giwaning kekayun kayung yun angayati ayaning paru tomo kaya mati sajroning urip urip sajroning pati liyep layap pingaluyut pindo pecating supeno sumusuping rahso jati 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 nirisang pari kesit nafsu patang perkara wis biningkas amung sajugo ingkang sini dikoro meminto aning ngarasaning gusti ingkang akaryo jagat marmo tatan mokal awit satrio gentur tapane manteng semedini mawe prabowo kanang goro goro wonten kayangan suroloyo satemasang yang pramesti guru petrek petrek saking kayangan hanjuk garaken ingkang lagyo hamangun topo